Orane sak dhuwure kok ngono. Tapi dia jadi saiki sukses. Iya, monggo ya ta. Kan sing cerita segini gini Toyo koyo singa wiwi Iya, aku tahu kumpul dia. Sing itu video iya kuwi to. Toyo balik kuwi. ya sini wis ora menang. Toyo dikipal. Iya. Karo yo koyo singa. Iya. Yo sing ngerti. Ya Toyo ndrungan bisa. Gak terima terus. Terus jak guyon ora kena, wong kenceng tenan. Percaya ta. Ora kena jak piye ta. Bangulon. Ini bagus habis buka terung ya. Rong Aku lagi jam 2. Ya ora buka ya. Nah, goblok iki. Iki mau apa ngomong grup ya kan itu. Salon tok ngomong. Ini kan beda loh, salon kan ngomong beli. Sing panggung. Kamu gak orang burung di anggap bulan. Tendangan singo. Kuwi bedolane ora kebuntu kok malah jerno. Dewi lek wong apa ning pasar piye? Asli gitu. Dewi lek wong apa ning pasar jajal kayak liwat ngono. Wis. Karena acara mari langsung Ini jalur tiga tendangan singa itu saya. Yo aslinya yang penting mah. Dalane kuwi to lek. Dalane ben kebuka. Jero itu ben me blog ndi to wi? Tebane. Wis tarono Din. Wis tarono sak. Tapi jeredeg kene kok. Kata ya penak ya kan. Nyawa apa dari. Katanya nyawa ngono yo. Kirim-kirim ini. Koyo super blog ya kan. Iya. Koyo kabuco, koyo nyang ngono gitu. Mak wong bangun dhewe. Ini ngerti dhewe. Nah, jadi kok ngerti dhewe kan. Tapi jari ngono kadang ora ero sih. Bisa enggak kena ya? Kondang Delok postingane yo. Motor mbok lewat besar. mesti kondang iki ngono lho. Ora wiwi dhewe iso to. Mungkin wong kadang didelok enak ngono iki gak penak sih, kadang ya enak sih. Nyawange awake enak tapi belum tentu lho. Iya ora? Iya, piro? Heh? Stok piro? Wis tau ora deh. Jadi dia tau melok merga stok bring ning Tuban ngono dhisik. Tahun untuk ban toh, maksudnya. Bojone asli wong Tuban ya. Iya. Dia ngomong, aku belajar nggih AI jere. Ya iso to lek sing apik tuku wae ngono terus tahun 4 juta 900. Ya emang tenan lek AI sing apik ngono. Lek nek sing gratis yo ming 20 detik wis wis kesel ngedit ya aku katok. Koyo masalah kendil kali merah wis ora. Masalah kendil. Ya tenan Jarwo. Iya. Soale nyali wangi Jamane jere kok jenenge gosone iki ya. Oke. Oke. wis haluse oke deh. Iki lho Ci. Iso Lah ya jere jamane sapa jere sinok kok. Ora anak lah wong sing lulusan pondok ya wedi nyedeki kiai lah wedi anak kiai dileboni. Mentale iki lho ta. pratene. Anak kiai dileboni. Putune Aku ala DM to sapa iki lho. tapi macake anjen oh internet ya. Ya Oleh, oleh macak. prawakane dijajak ning panggung-panggung iki lho pantes. Kali gembulane dhewe wong ngono. Oh, jos pisan. Tenan jer wis Sing anggere tepak. Sing gak kuat apa to, Mas? Semprole tok iki. Nek kon bidu yo ono ampo ora kabra. Tapi nek kon apa pas nih yo tepak tae. iki sing bulan. Nek dia pantes ora ono. Nek ngaku Eko. Sak kode takoki jenenge Eko sapa ya diakono Eko iki nek ono Eko sene sujud. Kan Eko iki kan Gak, cilik to. sik cilik. Oh, Eko sujud berarti. Kok sujud iki kok ora koyo gak mungkin nek jual ini. Enak kenalan kok to. Ekor di sini di Juku. Ya kan jenenge Eko. Berberane. kenalan Eko Sujarwo, tapi dek larane Eko. Tapi jeneng asline kuwi, Mas. iya emang jeneng Eko kuwi. Sujarwo. Asli bener. Jarwo. Celokane kan Jarwo to, Mas. Dadi cara wong takoki mungkin. Iya iya ora roh ta, iya ora roh. Iki gak kuwi ya. Jenenge Jarwo. Pokoke putune sing nang ngene ngene atas iki. Sopo? Apa? Ya amang ya amang. Ya amang. Sing biasa ndungani. Iki dhewe sopo? Kan kok mungkin Bimo. Sing atos iki lho. Nah, Sing kan tuwek dia dhewe lho. putune kan ya amang. Nek anake kan Bimo karo ya Eko sing Eko sopo? Ya kok sing kok Sing ngomong gak mudine.
Udin apa mlebu ramane cek malah dilus. Jan tenan wae. Ya lek masalah tatak masalah kendus to. Kalau Tenan kendus tenan. lah. Cek agak servo iran. Iki lho. Sing mergawe terus iso Terus iki ngaji ya. ngaji to. Perkara duwe demenan ning kono. Iya. Anak Terus delo terpes ae delo iki Bang. Ya gak suwe terus. Ning gresek sing kuwi lho ngelapi dhek malah Nilep lemah wira. Melas delok tak kowe. nek jam 11 kan. Kan semangan umum ya wis barek to. Iya. Aku wis kerosan. Klitri terus. Tuwara dari kelesone. Kan sing kotakan ngono to. Kotakan teh pandi to. Ya saya lagi bang Raisa turun mengingat gitu yang tipulasi dia kotak ini kayak gitu. Dek lu balik nah kalau motor balik nah kalau. Ya yo no. Piye, wong ning pasar waduh ning pasar ya. Yang Kalimantan yang ngono. Ya jar. Cuma di pria rasa metu. Pisane. Itu lewat ndi lewat kene paling kok. Masuk kan gak sedeng. Lewat ngarep kan masuk gak sedeng. Tiga juga bawa Pak tapi tak. Dek balik nah. Lanjut terus. Kowe ra isin. Nah, ya, lah, Iki lho, Jun. nek sing kenal kan tempane yo isin. Jadi yo tolong bidik. Yo balik to. Nek sing digone asline nek nang latar ngene kudu Harus dibuka. Iya ta. Janjian. Ngaji wi ono terus. Ana yo jimulan bisa. Iya. Karo dono beli iso. Ora lemah dhewe bisa. Aku malah ulang ngaji ta. Ora ning guru nek waduk. Tapi dia nang wedok anjian. Nanti dadi to matur serono. jiwa. Wedokane. Bisa ning Kalimantan kuwi lah, kabeh ra gede. Lha iki iso oleh dhuwit bidik tak ora bidiki. Masak melas kalau nganjuk disangoni. Ini kapal. Kapal. Tenan lho, bilane sitok barang gitu. Iya, toh. Jadi sitok. Ya nek ana sing duit dhek yen wis iso ngomong iki iso mangan. Kok iso lah. Ini kapal iki budak nang jemput ya. Jemput iki terus foto tangan iki Cerita pisan. sak bonoku ya. Ayo masuk di munggah ning cek dhuwur. Wis semawis kopi sak rokok ya. Kita nganjuk. Akhirnya iso rokok iso ngopi ya. Ora. Cek disangoni dhuwit cek. Berarti Kono mulai ngene cek. Jangan kok nek wis mudhin kok kapal aku beri ya. Teko kapal ngilang wis aku banget. terus bayarnya piye? Beri aku kan wis cek rene cek iso. Iso. Cacepe ya. Karepe njaluk lah. Kok nyeng Bilang iso sih. teko kapas ngono kok. Ngeplek dik ning kok picak kowe. Kok iso mlayu sik kowe. Itu kan bayarin. Gak aku penasaran canggan tapi udah dibiduki di ming opo Ora sampai biji. Ya ngomongin Dia ngomongin. Mas. Mas. Dia gak pinter ya. Orang bidu iki ngomong malah. Melas ya. Mana kalau dijanjeni kaya tunggal yapet gewek no manuk terus bisa ngono iki lho. Sopo? Berane manuke ya ora enak. Sopo? Mosok tak ngono deh. Tahu tuh jar. Sopo? Manuk sapa? Manuk sapa? Kok nyemayani wong manuk terus disangoni dhuwit. Berane ora balik tuh manuk opo? Jangan bin satu sih anaknya. Ya iya to. Di mana opo kuwi? Gimana apa Bob gak tendong manuk ae, manuk aku lapet. duwe to Pak ini mah. Aku tak kene satu sok gorene. Nganggur to. Satu nganggur. Oh manuk e ora eneng. Bocah kok. Neng mak pikiranku. Mano Opo? opo. Siap. Oh, seru. Ini lah namanya bisa nih. Nek mangan kan gue sik. Ini lesune yo. Nggo dhisik. Iya, kan mbok dhewe to iya. Mbok dhewe tapi Terus jam 11 terus selesai.